Ayo Mas ayo Duk. Jan makna vokal iki istimewa ya. Es krim bayi. Spesial buat rekan-rekan dari keluarga besar PT Jarum Kudus, Departemen Oasis, selamat siang. Debian wis tak tukoke wujud tali sakotange, saiki ne lako ilang saslirane, lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari, apa kowe lali marang aku iki. Jare kowe melu aku lako mlayu, apa kurang larang pungkasane kowe ilang, ning ngendi aku goleki tali kota. Ruangno Bos Isal. Tak simpan tekaning pati, tali kotang tondo cintaku yang suci. Wujud tali sakontange, saiki ne lako ilang saslirane, lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari, apa kowe lali marang aku iki. Senajan regane nemewu kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku lako mlayu, apa kurang larang pungkasane kowe ilang, ning ngendi aku goleki tali kota. Wis
tali kota